Sego bungkus. Saben esuk pasar wage mesti rame karo swara wong adol lan tuku. Ing pojokan pasar ana warung kopi cilik sing diopeni Buning, wong wadon separo baya sing ramah. Saben dina ana wong tuwa jenenge Pak Tono teka nempuh warung iku. Pak Tono nganggo klambi lawas lan nenteng karung goni. Dheweke dudu bakul, dudu tukang parkir, nanging tukang nglumpukke barang bekas. Senajan uripe prasaja, Pak Tono mesti tuku sekul bungkus siji saben esuk. Buning, sekul tempe siji nggih. Iya Pak Tono, pun biasa to. Ujare Buning karo Mesem. Sakwise nampa sekul, Pak Tono mesti mangsuli. Matur nuwun nggih Bu, kula nuwun dhisik. Nanging Buning gumun, sekul kuwi ora dipangan ing warung, mesti digawa lunga. Wektu terus lumaku. Buning saya gumun. Ing sawijining esuk, dheweke milih ngetutake Pak Tono saka kadohan. Pak Tono mlaku ngliwati kios-kios, mlebu gang cilik, banjur mandeg ing kolong jembatan. Buning nginceng saka kadohan. Ana 3 bocah cilik, 2 wadon, 1 lanang nyedhaki Pak Tono. Pakde teko, Pakde nggawa sekol. Sorak bocah-bocah kuwi karo mlayu mapak. Pak Tono lungguh banjur mbukak bungkusan lan diperang dadi 3. Bocah-bocah padha mangan karo semangat, ora rebutan. Pak Tono mung nyawang, Mesem. Pakde, panase endi lo iki? Kandhane bocah wadon cilik. Iya Nduk, alon-alon wae mangane. Pak Tono ngelu sirahe. Buning kaget. Sekul siji mung kanggo bocah-bocah. Dene Pak Tono dhewe ora mangan blas. Wajahe ya katon kesel lan keluwen. Atine Buning dadi sesek. Esuke nalika Pak Tono teka kaya biasane, Buning wis siap. Pak Tono, sekule tak tambahi siji. Siji kanggo bocah-bocah, siji kanggo panjenengan. Ujare karo alon nanging tegas. Pak Tono mandeg, tangane owel, nampa bungkus 2, mripate mbrabak lan suarane rada serak. Buning, matur nuwun sanget. Kula supe kapan mangan sekul sak bungkus dhewean. Buning mesem. Panjenengan kuwi wong apik, Pak. Ora kabeh wong sing arep ngopeni bocah liya. Sawise iku, kabar mau sumebar ing pasar. Warga pasar padha melu nyengkuyung. Ana sing ngirim klambi bekas, ana sing nyumbang panganan, ana sing ngajari bocah-bocah kuwi maca lan nulis. Bocah-bocah kuwi dudu anake Pak Tono, nanging kaya kandhane dheweke. Wong tuane lunga, ora tau bali. Aku ora tega ninggal wong-wong cilik kuwi ngelih. Pak Tono ngopeni tanpa ngarep apa-apa. Senajan dheweke dhewe kerep keluwen. Rasa welas asihe luwih gedhe tinimbang rasa luwe. Saka sego bungkus siji, lair rasa kebersamaan lan kepedulian. Warga pasar sing biyen mung mikir dodolan, saiki padha sinau nuduhake rasa sosial. Pak Tono tetep nglumpukake barang bekas, nanging saiki dheweke ora dhewean. Bocah-bocah kuwi saiki bisa ngrasake urip sing luwih manusiawi. Kanggo ngowahi donya ora kudu dadi pahlawan. Kadangkala
cukup saka sega bungkus sing dienggo nuduhake ati. Ngendikane Buning marang para bakul warung sak pasar. Amanat kang bisa didudut saka cerkak ya iku welas asih ora perlu sugih. Matur nuwun sanget, mugi cerkak iki saged maringi manfaat.